Yuk Mas. Dibaringi lagu ingkang nyemek ingkang angkles Mas Agam. Lagune napa Mas? Lumbung Desa. Yuk langsung mawon Lumbung Desa. Sanggar Waringin. Terus. Ayo dicukup parinoto lesuk halananda alung ayo yo padha nutu yen wis rambung nuli adat ayo gedhot tumanten noto berasa ana lupa ciloro siji loro lumbung desa pratani padha
poso haji lamun poso wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun poso jamane wali songo nyebarake agama Islam kang mulya kudu bisa diamalno lewat cenilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun poso wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun poso jamane wali songo nyebarake agama Islam kang mulya kudu bisa diamalno lewat setilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun poso wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun poso jamane wali songo nyebarake agama Islam kang mulya kudu bisa diamalno lewat setilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa syahadat salat zakat poso haji lamun poso wajib dilakoni tuntunan kang ana limo syahadat salat zakat poso haji lamun poso jamane wali songo nyebarake agama Islam kang mulya kudu bisa diamalno lewat setilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa kaya wis tiba agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane pemimpin wis aja ilang ajile wong sugih padha ilang lomane fakir miskin padha ilang sabare akeh wanita wis do ilang prawane iki piye ahatane zaman kok koyo ngene sapa wonge pengen slamet uripe sarate kudu kuat iman takwane Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bi dawami mulkillahi koyo wis tiba bangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane pemimpin wis do ilang adile wong sugih padha ilang
Manis sesuai